Ngene Mbak Elisa, jenengan sinden viral, namun di Kuntadi Channel juga ada Ratu Podang Kuning. Tak sawet ke ya. Yo Om, ngene. Weh, Mbak. Mumpung wis rampung le ujian iki. Oh iya, selamat ya. Wah, wis rampung. Iki Rago Ratu Podang Kuning. Wah, ejen. Aku tumenggung Podang Kuning. Lah gareng kenci. Kenci apa petik ora tekanuk kenci. Sik. Kowe jare Ratu Podang Kuning to, Nduk? Nggih, Pak De. Pak, eh? Ya wis ora apa-apa wong ajeni. Jenengmu sapa? Gen ditepung piyai kene. Nami kula Umi. Oh, Umi. Umi iki ibu iki? Nggih. Ora, selanjutnya ono ora kaya iki mau Elisa Kakus iki. Elisa Karus Kakus. Ya wis pokoke kuwi jenengmu Umi sapa? Umi Hafifah, Pak. Umi Pak. Hafifah. Oh, Umi Hafifah. Bocah ngendi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Ngendi kono, Pak? Kono. Ponorogo. Cedak omahmu. Nggih. Sekolah. Nggih. Nang ndi? Ten SMKI. Oh, SMKI seni. Nggih. Sesek ngomong-ngomong yen kinmu genah rung dibu. Kuwi wis dipacar rung. Eh? Ayo ngaku diseni danyange kene lho. Ayo. Nek sampun pripun nek dereng pripun? Jangan pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Pertanyaan jawablah dengan jawaban. You know. Yo ngene Om, jujur lek kula pacare sing mekeng ngono ora apa-apa. Mboten. Kok mboten? Mboten. Loro lopo karo aku lho kuwi bocah kuwi. Oh, ya wis duwe bojo ra duwe bojo sing penting ngangsu kawruh ning Solo karo ngangsu kawruh nang Bukesi lan Pak Cahya Kuntadi ya. Nggih, Pak. Wis, kono. Ya, Om ya. Disi ana, ya engko bareng berdua engko lek ndangdut, iki ndangdut langsung ya. Eh? Langgam sik wae, engko to ndangdut sampean jogete kudu nyuntuh Mbak Elisa. Nggih. Dadi sing dadi herdere Mbak Elisa. Kok herder to leader? Oh ya leader. Herder asu. Sere, sere. Sere. Ah, berarti aku ah. No. Oh, tak kira entuk ngempek. Yo, Umi Hafifah. Esa awan ning omah.
sesuai karo apa sing dadi apa logak lagak lagune. Jogete Mas ya. Piye? Kon kembangan terakhirmu lho nganggo lho. Wah. Lah kan nganggo aa ngono lho. Sesuai. Nah aku ya orang ngerti kedangan lagi Mbak Elsa gini ayo senggon tawa mau lo tawa kira tawa gimana ini lo lah yo jajan ayo coba yo iya Pak. Saya nganggo ngunjuk ke barang apa? Kan penak jos itu lo. Oh jos to rampung ya diunjuk lo lah yuk Elisa. Iya maksudnya tuh kalau udah selesai itu diunjuk no. Dan pindah gol. Pindah gol. Wah, wah. Ya. Elisa jan. So kengejar. Iki bocah iki di bar di ces aja. Lah kan. Wis jam yame ne barang kok isih bungok-bungok. Pecel tadi lu. Oh, di ces pecel. Iya. Energinya tumbuh lagi. Pecel. Bayek. Pecel. Iya. Apa? Pecel. Dipecel iki kowe apa? Pecel kok pecel. Sik pecel nganggo payek. Payek, payeke payek kaciang. Kaciang ora iwak ya. Ora iwak payek. Payek. Sekeng njang Mas Bagong. Nggih, Mbak Elisa sugeng njing. Ayo. Mas jenengane piye? Genius. Wes, bukti dia sekolah nganti dokter mesti bisa menganalisis, mengapresiasi, bahkan memberi saran, masukan untuk memberi pencerahan kepada para penonton yang sudah tahun dua tahun ini kangen pengen melihat wayang. Iya, aku bangga banget soalnya. Bangga iyo, kok bangga. Iya, karepku kuwi. Maklum sak meneh maklum kok kamu protes tuh. Lah kok saking bogone bangga kok. Oh iya. Karena sekarang udah kan Pak Joko bilang udah boleh lepas masker. Masker. Terus sekarang udah boleh nonton wayang. Wayang. Kangen dan semua ternyata enggak cuma kita yang kangen nonton tapi semua masyarakat sini kangen nonton wayang. Berarti hebat kabeh budaya. Hah? Budaya. Budaya. Budaya itu hebat banget. Budaya. Iki sakmene iki saya tambah penonton live streaming tadi berapa? Bukan sih 2600. Kuwi sing anu sing cahya Kuntadi Channel. Kuntadi Channel masih ada Sukasi Rahayu. Terus sing Pak Gareng piro? Gareng. Aku siji setengah, siji setengah. Siji setengah ki sapa wae kira. Loro bojoku siji, terus anakku melek merem siji. Lho, sampean melu nyetreming to? Ora. Ora to. Kae lho, sik dadi streaming. Tapi udah sang konten udah tadi udah nyuting-nyuting semua. Oh. Kae anu kae lho, Sakri ya lho. M Sukri kok Sakri ya. Mbok aku udah aku Sakri ya. Anu yo, aku arep takon ngene iki panyawangmu yen Yahmene wis sik akeh sing mirsani iki kowe piye menilai piye? Kok do selo ya? Hah? Kok do selo ngono lho? Selo iki? Selo maksudnya tuh ada waktu. Saiki wong do nyambut gawe. Oh toh, nyambut gawe tekan bengi. Bar kuwi bengi tekan esuk nonton wayang sesuk nyambut gawe meneh. Berarti iki siji selo loro saking kangene saking peduline karo wayang kulit ngono lho budaya Jawa. Biasane kalau hatinya senang merasa terhibur, tidak merasakan ngantuk, tidak merasakan nah, kesel. Tergantung pikiran karo atine mulo ya awake dhewe nyambut gawe sing tenanan supaya sing mirsani terhibur. Terhibur ya dan malam hari ini luar biasa dari dalangnya terus Sanggar Madang Koro pelawake Madang Kara. Koro ki kacang. Kancane dhele ya. Nah, kacang koro. Ya itu semua kan kabeh sempak sedoyo. Kowe iki tak wedak tenan lho. Kompak. Kompak. Nah iya aku bilang apa? Sempak. Kompak kan satu. Sempak itu semangat dan kompak. Nek kompak itu orang semangat loyo. Apa nih kalau pernikahan itu dulu semangat meneh. Nah iya jangan ngunuh itu kok. Ucapnya ngunuh aku mak perinding. Terus berarti kompak itu? Aku rasa cocok. Kamu gak semangat? Aku rasa nganggu. Loh. Masa manggarai? Apa sempak? Loh, aku kamu gak semangat sama kompak? Aku rasa nganggu apa-apa tetap semangat dan kompak. Wong iki dipirsani wong akeh kok. Cepet. Wis lama kita biasanya ngantu-antu ning omah mau nonton streaming. Susah rada di dagelan mung ditonton karo kamera. Bulane sing nonton ning kon streaming akeh le mbayangke mengimajinasi kan angel ya, Pak Di. Itu nanti jadinya tuh jadi banyolan rusak. Mergo sing nonton langsung ora ono
sing ana kuwi malah ning walik kamera itu. Nah. Akhirnya aku cek dhewe dagelane banyolane dadi rusak. Rusak. Tidak terarah. Ya terarah yo ngene iki. Ngene ngrasake. Sing mirsani kabeh. Sing mirsani akeh bali disangoni. Ya, ngono lho. Semangat ya. Semangat, semangat. Ayo saking semangate semangat. Mangi tempe, wi tempe. Ning ngene lho, Mbak. Niki. Niki enten. Nah, iki penting banget iki. Ci. Saking tuan rumah, berarti saking Pak Parlan. Pak Parlan. Nggih, aku mau maca lho. Menawi kepareng Pak Dalang. Pareng. Kosek to menawa. Lho, tuan rumah sing njaluk kok ora entuk piye? Ya diwaca sik, engko kan iso dipertimbangkan dhisik. Mbak Elisa kasuwun dalang sekedhik. Terlun. Lah niki ingkang menang jawab Mbak Elisa. Nggih, niki wae nek bawa kan 150, Pak. Nek dalang niku mbut paling boten nggih ping papate. Iki pawakan prau bocah iki. Lah pripun? Pindah kono njaluk tambah iki. Iki amplope rong tak buka lho, iki nang jero enek. Ana amplope. Iya. Anteni sini ana amplope. Ah, ngoten niku lho. Ki ana ana sawere kuwi. Ana sawere. Coba tak intip e. Digagapi, gagapi, grejel ra. Endi iki? Ora ana. Semangat. Kon semangat. Ya iki tak nyanyi. Iki ana lho, iki delok ta. Endi? Lah, kecilik. Nyoh aku wakil Pak Parlan. Aja ngrembug kuwi to. Nyoh iki tak tambah nyoh. Iki nyoh. Wis. Tenan iki. Lho tenan. Oke, yuk. Kosek to tak siarne sik urung-urung kok iso lho. Iki semangat ya aku. Dalange ganti wedok. Heeh. Sindene ganti lanang ya. Kowe. Oh, murah. Yo golek liyane. Tau usul kok ditunggu. Supaya belum ya, lek luka kok ya, kan ya, jangan ya, luka ya ya nah gini makasih ya, urut tua wong urung-urung kok nyandak aku nang kene aku dapuk bibi aku ora gelem dadi dalang ya kuwi lho ya dadi gulune dijiri anu ya dadi bintang tamu ya yok ya yok yok ndasmu ora aku ya iki sampe iki acarane apa ya truk. Elok tenan, penonton isih rame. Elok, elok, elok. Penonton isih rame. Bahaya mesem. Suarane sapa? Jare sing jare ganti lanang. Karenge pindah. Anu suarane penonton sing adate ning Ponorogo mesti ana. Oh. Ndurin. Isih. Isih. Oh, alah. Iki tak suwun yoyok karo sapa jenenge? Bagiyo Gareng dan nembang wong loro joget bareng ya iya ngono wae aku iso dalam perintah tok sik Pak Parlan menang sing jenenge dalang ki menang kok Pak Parlan temu ndi Pak Parlan niki jenengan salah besar Pak niki bareng kula ken maju kula kon joget niki malian sik iki dalange Cahya Kuntadi ning kok gawe horen wae mburine ra disunggeng iki lho memalukan iki ngirit ngirit sebelah kono. Halo. Sebelah kono to. Lah iki nek saiki nek tanggung jawab nek dadi bintang tamu ki ya angel padha. Suluk sik suluk. Suluk sik. Ayo jajal suluk iki. Sukro mangkoro. Tambah mendo tete. Tepuk tangan, Pak. Tepuk tangan, Pak. Tete. Oh,
Ayo, yo 150 Mas. Suluke gedhe ya, Reng. Kowe lagi suluke gedhe. Lah apa liyane suluke? Ya tekan suluk tok kuwi kok. Iki njaluk apa iki? Masalahe iki kon ademu kon bagong metro apa kon merangke apa iki? Ning yo kuwi sak perangan paling ora 250. Ora masalah. Ayo, gelut. Gelut. Ayo. Gelut apa ki ora? Gelut wayang anu sing gelut aku karo kowe. Iya. Bukesi ya. Make pendingin ya, tenang aja. Ini hanya performan untuk menghibur penonton. Aku dan Elisa enggak ada rasa penonton. Ora rasa senelang kok kesi tak openane. Aja. Pol iki. Iki wayang iki. Wis do merangke. Ido no. Dok, perangke wayang nganti tugel kapite. Gampang nek tugel ke. Mas ayo. Di Yudi, genderane di. Yudi, sapa jenenge kuwi? Daryanto dadi ora. Tapi tak ganti apik lho Yudi lho. Yes. Ya perang yo. Kula mboten saged ngeprak awake iki jarike beda, Pak. Yo ayo Jan. Katri kumulung mangrempak kurto gurereh kakiri renang gono gawe gelan ono wang kowe orang ngeprak dhewe ngopo? Hah? Orang ngeprak dhewe ngopo? Jane iso yo. Nah, tapi ki nek buka engko nanti mau indik gimana? Astagfirullahaladzim. Kese niki mau keten kula lho, Pak Cah lho yo sengaja lho. Dalange kaya apa lan kepiye tetep sila. Lek pancen angel sila tak ajari kene tak silakne kene ora. Lah pripun niki? Mongko niki kula mboten ngangge diet lho, Pak. Lah opo? Ki perange kapan ngomong kok? Wayange elek. Ayo Pak mulih. Sopo sing ngomongan biangane garing ono biangane barang iki wis apa ora lali kowe kero to warmo njaki kowe rasah kakean omongan dak garing kakean cerewet maju tak dublak tunggak Thank you.
Sampun Pariwono. Aduh ini gimana enggak bisa? Oh, tenang saja aku bisa. Aku kok enggak diajak? Asik. Aku kok enggak diajak? Kamu sudah tua sih, jadi enggak ikut. Kan masih bisa. Ya lah dinya. Ini niku. Enak nyutuk gaweane yo. Nyaputan ge Bu Kesi niki ngomong pamundutan ge. Wis to. Nang kene iki bojoku wis tak liarke sa Elisa. Wis tak liarke. Padake kewan nang. Kesi iki wis ora cemburu wong Yoyo wis dikebiri kok. Ora dikebiri. Apa? Ning cilik pancen. Ayo. Aku Elisa iki tenan. Elisa mayang ngono mau serat. Cito. Apa iki apa? Rungono. Cilik kok anake papat. Wah iya, cilik atiku ngono lho. Anggere berhadapan kepada wanita itu aku pasti kecil hati gitu. Ayo cilik-cilike ora dines ya tiwi krama. Iya. Wong aku Elisa mayang ya ora tak gagas. Aku gagas kopiku. Walah. Iya. YouTube ya. Sedinta ini YouTube. Padalan. Dalam. Menika enten penggemar saking Amsterdam lho yang selalu di. Setia memantau. Oh, kami bawa mesti. Lah, siapa to? Sapa-sapa? Pak Oka. Oka to. Partisipasi. Kenal. Mesti nyawer terus ngersake tembang kuno jenenge Petis Manis. Si tembang Mas Taslim duet. Karo sapa? Karo Tas Kresek to. Karo Bu Kesi. Tuh, mulai Mas Taslim. Ayo tas awake dhewe ngadeg, awake genti bermesra-mesraan. Alah, genti malas manas-manasi genti. Allah. Ayo Taslim, Elisa, ini tadi dari Pak Parlan ini untuk kamu. Iya. Ini ya. Iyanya mau saya masukin tapi enggak bisa. Makasih. Salim. Iya. Aku debut. Aku wegah karo Elisa ngeselah. Kakean polah. Ngeselai angel. Nggih, pamundhutipun menika riyin. Aku golek sing mat-matan menyuruh lho. Sekek dalu. Pakareng. Padhe kareng ding. Padhe. Heeh. Kareng. Heeh. Sekek dalu. Dalu. Ya. Kabare piye, Dok? Apik. Mateni. Ki apa? Mateni ki apik. Apik. Bagus. Sae. Sehat sedoyo selamat. Pacange Mbak Limpo sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak Ibu sedoyo sugeng dalu. Kalian sedoyo engkang wonten margi ngatos-atos nggih kula menyapa saking kamera kebak ning margi. Tulung nggih ampun nguyu. Amargi bahaya. Lah kan margine munggah medu. Sik lagi iki lho sinden ngurusi wong nguyuh lagi iki lho. Iki penting lho. Engko nonton dagelan Pakde Kareng. Engko nguyu kepingkel-pingkel nek nguyuh mesake sing ngisor. Iya, nek rasa kok kan veling tulung nggih mengke nek kepingkel-pingkel ampun nguyuh mesake mengke sing ngisor mengke dagengno. Ambuh sah. Mbak Elisa, sampean rasa perlu khawatir karo penonton wayang. Mligine piye yo kagung, upamane nguyuh sanggon-nggon, kuwi ora bakal khawatir mergo sing nggawa obat. Oh, ndepo njih ngangge obat. Obat apa? Obat abit. Cederek mangayu bagyo nggih untuk Bapak Parlan. Pak Parlan. Sing salah kowe. Ngopo? Sing salah kowe. Sinden pilek kok mbojak yo kowe. Lho iki sing ngersake Pak Parlan lho sampean maido aku padha karo maido Pak Parlan. Oh sing ngersake Pak Parlan. Oh apik sinden apik. Lambene garing. Mugi-mugi kula nderek dedongake kentengan kekalihipun. Mugi saged sereruntungan kadyu mimi lan mitunu. Langkeng lan engkal kakungan putra. Kandeng niki wau katosipun Pak Parlan pengen putune niku kale, ibu pengen putune tiko, terus iku sing seko nebe apa? Besan itu pengen putune tiko, sing sicine ya besan lanang, besan wedok ya pengen telu, berarti bro telu, loro telu tambah ya kira-kira 11 ya Mbak, semangat.
Iki jane wong iki wayangan mung duwe gawe malah kaya wong arep kudu togel ae. Lah yo kan sebanyak anyok banyak rezeki. Iya, jenengan Mbak Elisa karo Pak Parlan iki wis diinteni. Piye carane iso nglipur warga masyarakat wonten ning mriki Tamanar. Kula bahagia sanget. Sakit sowan mriki. Ora ana basa kok bahagia iki. Jawa. Ya Jawa iki bahagia ya bahagia aja mbok aja dijawae bahagia. Bahagia basa Indonesia. Apa Jawa nih? Iya sa, bener. Kowe aja ngengkel. Kuwi lek diopo kuwi diprotes kaya banter omongane. Wis banter aku ra mudeng. Tenan lho kumpul Elisa telung dina iso setruk lho aku ngene. Aja ampun. Aja. Setruk padhe kare. Heeh, dadi bahagia. Yo. Mergo saking sowan wonten parang tapi ki dudu pantai. Pak, parang oh kalah parang pantai ki Yogja. Nah, yo ning Jogja parang iki kabeh pantai parang Tritis, parang Entok, parang Kusumo. Heeh. Ning kene parang tapi taman. Ah, taman asri. Taman arum. Lah yo saking asrine tumbuh kembang dadi arum. Pinter cerdas jagene. Wah, kok sa? Cerdasku yo. Aku cerdasku dadi bodoh yo kumpul kowe kuwi. Ora mudeng ya omongane Elisa. Ora asri, sik. Piyayi kene lah akeh sing urung ngerti sa. Napa iki jane jenengmu sing dawa sapa? Sing dawa. Heeh. Elisa. Wediar kowe. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Maksude dawa ki kaya aku gareng ning nolo gareng dawane nolo gareng. Ya oh. Elisa ki ana Elisa sapa apa Elisa ki ana sambungane ra. Oh ana. No. Apa? Elisa Orjarus Alaso. Hah? Elisa Orjarus Alaso. Tak kei 100.000 yang cetho jenenge sapa? Ngerti? Sapa? Elisa kowe kaya aso. Oh pas, aku kowe aso. Kamu ni aso kan nyawang gareng to mau? Iya. Lah iya lah. Aso itu apa sih? Hah? Aso itu apa? Hewan itu lho. Kukuk gitu. Oh. Hehe mungkin. Bukan aku yang bilang kowe kaya aso. Hei, ojo di bulan baleni. Ojo di bulan baleni. Saru. Pakalang lho. Ura. Bukan gini. Aku lho. Aku rasu ya sa. Lah opo? Kirik. Duwe cilik awake kok. Anu, sih, saiki asalnya dari mana? Asalmu saka ngendi? Ah, mbokku kan saka Lembelu. Eh? Mbokku kan saka Lembelu. Mboke Truwelu. Truwelu ki bosok. Kowe bosok. Dek iki nek. Ya wis ben wong asu iki budhek kok. Mbokku saka Lembelu. Lambe lu. Nah, kok lambeku? Lambe lu. Lambe. Lambe lu ki ngendi? Daerah Sulawesi Tengah kono. Sulawesi Tengah. Ya. Sulawesi Tengah ki nggone ibukotane Martil ku to. Kok Martil? Ibukotane Sulawesi Tengah ki Martil. Kok iso? Sakit piye? Palu. Lah ya aku mau ngampun nek lahir di Palu. Ya. Lawas. Rupamu ayu. Ayo. Wis bogo. Kelingan aku. Cek, kula remen sanget. Lah ning kula niku mboten payu-payu e. Kula niku mumet mergane ndelok kene. Sesek payu, tembung payu ki tegese piye? Iki lho nek ndelok wong manten ngene kan aku ki iri. Karena kan kok wis mantenan, aku ki saya tua tapi ora payu-payu. Loh, gak. Carane gampang, kabeh ki nganggo cara supaya cepet payu. Piye? Kene tulisi diskon 50%. Ngono kok dijual wong dodolan ngono. Masalah iki ribet lho wong mantenani penyatuan dua keluarga siji. Betul. Kurang kok karaktere wong loro iki. Nek pas pacaran wae iso di alem-alem kok to manis-manis ning arep. Tapi nek wis dadi bojo, mesti wong maido ngono to. Susah lho aku ndelok statuse Bu Kesi wae ning Pak Cahyo contone. Eh, piye iki kok sik? Sis, ora usah meneng sik iki jero jenengku kok. Iki urusane bintang tamu. Iya. Wis kene. Kene lho. Aja digagas. Aku mencari conto sing wis manten. Wis, aja digagas. Diem. Contone mau nggo statuse storyne Bu Kesi. Kesi karo Cahyo Kuntadi. Oh, dina iki banget.
Yeah. Pak Cahyo jenenge wong dadi bojo ki an angel yo. Wis kesel sing wedok, kesel sing lanang sok kesel. Pak Cahyo wis mencoba untuk ndagel. Heeh. Len ndagel ki nyopir, ndase dinetas kresek. Iki mau. Sirah kok ndas. Oh, iya. Mosok itu... mosok dalam ndas. Kowe wis aja saru, udu ndas. Apa? Polo. Wah. Polo nipon. Diparing kasep. Mustaka. Mustaka nipon niku diparingi tas kresek karo ngene iki. Lah kok nyatatuse bukasi, kowe iki ndagel apa to, Pak? Pak. Ngono. Disepelekno wis ndagel kaya ngono. Padahal ki wong lanang wis kesel-kesele ben mau menyenangkan istri lho. Ana akibat ki mesti ana sebabe. Sebabe? Kuwi sok uga mau bengi kasi njaluk ora dinehi. Oh, no. Lah terus ane yo kuwi lho abote wong bebojoan. Nek aku dadi bukesi upama. Upama. Upama aku dadi bukesi. Lah iki kan ana tas kresek to, upama. Iki aku mencoba sik mau ya. Amin sewu Pak Yoyo. Niki ta jenengan etok-etoke nggo kresek ta. Kula dadi bukesi jenengan kan nyopir. Upama kowe ra ayu negah. Lah, upama ngono kuwi ta. Nah, iki tak status, tak story. Wes piye ta? Ngene iki iso kaya beten ta. Ya ampun, sayang, kowe kok lucu banget ta. Kiyo, mo. Lah ngono nek aku dadi bukesi. Respone. Ya, aku tadi Batman loh. Aku ambungen. Coba-coba saja jale nganggo kresek kiki. Nah, aku mono ayu ra nek ngene. Piye sayang? Cantik jan kaya suster. Nah, ngono kuwi lho. Suster ngesot. Ora Pak Paran, Pak Paran niku nanggap wong loro kabeh ya. Ngene pe. Supaya ketok engko ki bahagia apa ora percobaan karo aku sih. Oh ya coba. Aja. Kowe apa wis duwe bojo apa durung tapine? Lah kok gampang bojoku tak ombene antimu lak wis beres. Kanca. Eh, bojomu nonton lho, nang streaming nonton lho. Oh, sorry Yang. Mawut ae. Sorry Yang. Papa cari makan Yang. Mbak Elisa. Nggih. Wonten pamundhut spesial saking Pak Parlan. Oh, napa niku? Niku wabil khusus sing nembang kedah jenengan ngersake podang kuning. Oh, siap. Sajeng cumlek iki. Okay. Tenan sajeng cumlek pupuran putih ya lagi iki lho ana dalang dibrongsong Indomaret. Dibrongsong tas kresek Indomaret ya. Iki kan mung apa praga mau lho, aku ndelokke story mau lho. Iki tentang urip bebrayu. Iya, tanpa ada peragaan penonton tidak cetak. Iya, makane ya wis wah tujune kok ayu sah. Tapi jane mantenan ki enak mboten ta Bu Kesi? Nek mantenan niku enak mboten? Aja takon Kesi. Yen kanggo kula mantenan niku ya penak banget. Oh penak banget. Penak mantenannya kok ya. Lah yen mantenan penak kok kowe ora dadi manten meneh. Ya ora no, kan aku cocok karo Pak Mas Cahyo pun tadi. Oh kabeh ki kecocokan. Yo, bila sudah cocok jangan sampai lepas. Gitu. Bojo setia, ora kaya kowe bojomu ora tau melu mung nampa dhuwit tok ora. Lho bojo tak merdekake kok. Bojo kok digeret tekan ndi-ndi? Bojo iki digo pameran apa piye? Bojo yo tak nikmati dhewe. Bojo. Lah pancen bojoku plat kuning kok. Memang angkot. Sah. Napa? Ya aku tak menek dulu lho. Iki jane polahe kok ngopo to bejeki? Lah iya. Ngene lho, Sa. Sing ngapunten. Ya, aku wong tuwa mung ndongake kowe ndang duwe bojo entuk jodoh kaya temanten Mbak Brianti karo Mas Watan. Harus berani melangkah karena minangka kepercayaanku agamaku. Penting ya. Ah, nikah itu harus dilakukan oleh setiap muslim. Ngono. Ben iso nduwe keturunan. Betul. Oh, iya. Nyambung keturunan. Oke, okay, Mbah Karen. Ngono. Ya saiki nembang ditani karo Pak Parlan pisan. Nggih, ngangge bawa nggih. Oh, komplit. Komplit nggih. Lah wong kaya ngene tambah 150, Pak. Lho. Kok sik kowe iki becak apa piye? Eh, kowe yo suara omong kowe kok ngene mbok nembang yo apa cetha? Heh. Giri Lusi Janmo tan kena kinira. Giri iki gunung Lusi Sinden Ponorogo. Ya.
Oh, rungokke dhisik. Ya, wis delokmu buktine. Nadian wujude mung peksi. Sesek curiga aku. Ngapa? Meleto. Lek. Oh, iki. Ngapa? Ilate nyabang, Mas. Dadi yen ngomong aku, yen ngomong nganggo ilat sisih, yen nembang nganggo iki. Dadi iki cetha kadel sisih, Mas. Heeh. Kadel sisih. Kaya ula ya, Mas. Ngene. Iki ora enak sing bejaji berarti. Apa? Iki ula kowe iki rek. Ya wis plek dulu sesama. Kewan iki. Iki kurang munyuke. Ora aku ora melu aku. Ledek ketheke kire ula munyuk. Yo yo bener. Ya za. Tarik garis kesimpulan. Apa? Pawaan apik, rupa ayu, suara becik, pendidikan dhuwur. Kok ora ndang entuk bojo, koreksilah dirimu sendiri. Kudune aku ngoco ya. Ngoco. Yen pas aku ngoco iki kacane pecah 1000. Yen pancen kaca pecah ngilu banyune blumbang ta lho. Sampeyan Mbak Elisa iki lak favoritmu lak Bu Kesi. Iya. Nah, perkara judul nyun prisa Bu Kesi. Kesi. Biar dapat jodoh itu gimana? Serius? Serius? 200. Serius? Biasanya yang aku mbien ndungo ning ati. Oh dungo. Aku sak durunge entuk dheke aku wis mbatin, ya Allah. Eh, karo bojo aja dheke ngono. Kowe iki ngisi-ngisine. Karo panjenengane kok piye dheke. Ora ngajeni dheke dheke sak durunge entuk batang kuwi. Eh. Aja ngono to. Kakang Cahyo Kuntadi. Sing apik karo bojoku. Ah, iya, iya. Sadurunge aku pikantuk panjenengane Mas Cahyo, aku mbiyen batin, ya Allah, kula pengin ya Allah benjing menawi tiba jodho kula, teko jodho kula, kula pengin banget dirapi kalih dalang. Jenenge? Jenenge sapa-sapa gelem aku. Mudiara kowe. Sengkarnya sawah, underline, italic, bold. Aku lah ngerti ini, sepenting dalang ngono toh. Dewek ini juga. Dalang ngono ini mbok rasa golek aku, golek dalangan pedah kae. Ya orang ngono, wong ini cita-cita kok. Dalang, ya dewek ini ngarani lah, tegese disiki kersaning Gusti. Kan lo dereng rampung lek matur. Nah ini lo di ruangnya toh, bojone ngomong ratau di ruangnya. Benjing menawi tiba wekdal kula pikantuk jodoh ya Allah, mugi-mugi kula pikantuk dalang. Betul. Dalang kae lho bocahe sing tak taksir. Adik kelasku sing kacek 3 tahun nang isorku jenenge Cahyo Kuntadi. Dadi critane aku ki entuk brondong ngono lho, Sa. Mutiarane. Kasi entuk brondong kowe entuk marning. Ah, dadi kelaket dak. Buku. Anak-anak kacang ya. Wah, wong jodoh ki wis dipesteki karo Gusti. Meh kepiye wae entek-entekane ya ketemu. Nggih, alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi lan kula nyuwun pangestu panjenengan sedaya para rawuh ingkang sami mirsani njenengan dongaaken, Pak, Bu. Anggen kula jejodohan kalih Mas Cahyo Kuntadi awet ngantos kaken-kaken ninan-ninan nggih Pak Bu. Sebab ngeten matur nuwun sebab ngeten Pak Bu. Mboten gampang dadi bojone dalang kondang tur ganteng. Betul. Nggih to? Isine niku teng ati niku lho mboten kuat imane, ngrujut ati, panas cemburu contonipun. Betul. Niki wau lagi sonten mawon bojo kula lek ngelem gandrung kalih Elisa pun pen pinten, ping pinten, ping pinten. Aku ngantek nyuci kompor aku. Wes. Pripun iku, Pak? Wes, sejak Bu Kesi. Wes, barang ngomong. Wes. Lho. Piye piye piye? Ose to. Sing jenenge wong lanang lek gelem ngakoni kabeh Yai Kakung lho. Lek ngerti Elisa niku ayu no mboten, Pak? Aku menikmati dari kecantikannya dan keluasannya untuk membawakan tembang. Apakah itu enggak boleh? Nah, stop. Stop.
panjenengan mirengaken piyambak Bapak Ibu nggih dados seksi kula to piye bojo kula lek ngekon Elisa aku ndang to ambungen mongko ning ngarepku lho ning ngarep iya tapi wong lanang apa kowe kita luruske iki wis sudah dadi fitnah ora usah dislonjorke kok dilurus kok iki Elisa aja slonjor kok lurus kok Elisa apa pomo tenan tak ambung gelem ora ora ya lah iya ora gelem mung sing gelem aku tok kok ya ngopo kan ra kelakon akhire. Kok keyakinan, kono yakin aku ra yakin. Lah ya aku rungokno Bu Kesi. Tur ya Bu Kesi iki Elisa kok anggap sapa? Anakmu dhewe to? Adikku. Lah ya adikmu berarti padha karo adikku to. Apa salah kakak? Kat banyak kakang makan adik. Ora tau nonton YouTube bocah iki. Ya sa, bocoke sa. Tapi bercanda nggih Bu niki wau sumpah, sumpah. Bercanda aku lho. Iya, senajan to kowe guyon ning aku nyunggi kompor. Serius, serius. Serius. Ngerti ra nyunggi kompor? Nyunggi kompor niku napa? Panas sirahku kebul-kebul. Ngene lho, Sah. Sah, dadi nek dhuwure bukesi enek kompore, terus dikei panci enek supermine. Bacan saya to. Niki mulih kula nggih, kula boten melu. Kowe donga rewangi donga. Nek yen donga tok ora iso, tetep bojomu, wah, bojomu mesti mencar-mencarono rene. Sesuk bojomu dicor separo kene. Kula sejatosipun ikhlas. Dadi pancen resikune duwe bojo dalang kondang, ganteng niku nggih kudu jembar atine. Tak ewangi pikirane kudu dawa. Tak ewangi aja ikhlas nesu wae. Ja, niku aku namung guyon. Ora, aku dadi sengkuni pokoke dina iki. Aku ngerti ngapa to gareng gak ngompori aku. Mergo pancen biyen entah ngesir kasih, biyen. Nek ditutup kuwi lakon biyen wis. Saiki nembang Mbak Elisa ya. Nana. Wasu. Kowe kok kaya ulah sawah nyebut. Sah. Ayo. Bar mangan apa to sak iki? Pete. Hah? Pete. Aku rung entuk. Aku rung entuk eh. Engko ya pariki tak wae. Jaluk piro petene loro po? Aku jaluk paparan durung diparingi kok. Wong sing juragan pete kono kok. Wong kok. Wasu wenggan kula. Podang jenar ibu bunga henga tiku nyanding pisota ngene iki piye? Sawangen. Sawangen. Iki aku cewek. Cewek. Nah, iki kiriku. Lah. Lah mau cara kiri. Lah niki kan ngaku sendiri. Ning ono wong wedok kok mlaku-mlaku karo kirik iki. Lah ya kan jalan-jalan gitu sama jogging gitu lho. Wes ora nyedak kowe ora patek. Tandange apik, suarane becik. Wah. Wes rupane ayu, gampang diapusi. Ya ora kuwi. Ngawur ki arepe dokter lho iki. Apa yen dokter ki ora iso diapusi? Pinter momo diapusi ngerti mek gur wis ben. Lah berarti lah ya sik tetep iso. Iya. Saya mumpung di atas kalian menyampaikan ada saweran dari sobat ngebiar. Mana? Nanti enggak ini di tempatku. Rekeningnya mlebu nggonku. Maksudnya. Iya, ning kok kan nggenku ya tak lebok ning nggonmu yo an. Oh ngono. Nggonku dulu sing dileponkin. Lah nggonku nang ndi? Cepet nolawang. Ya aja. Piye-piye Mbak, piye-piye monggo. Ya ada risobat ngebiar tuh tadi yang penting ada duet Elisa sama Bu Kesi sama nanti Elisa sama Sinden Madangkara bebas yang satu nanti lagunya yang lembut-lembut sama Bu Kesi yang satu lagi ninggalkan tresna nanti jatil. Oh iya, sing lembut-lembut sing alus-alus. Iya yang lembut. Iya rumah sapu padha. Apa? Bambir sawit. Ora. Jodho. Ya wis anu karo mbakmu, karo mbakmu, karo marumu ya. Bu Kesi, ya. Iya ya. Wah, karo marumu. Tebumu. Macul ngene ora spontan ra. Ah, ora aku tulus saka batinmu. Aku gelem ngadeg anggere aku dipapak. Sing mapak sapa?
Papak kembang no masane sampean. Oh. Tak kira papak kambulan. Di wasa parang tak paplok ngono. Di papak sepet no. Wong ngadek ana kene wis dadak njaluk di papak. Ya ben to wong ibu negara ya ben. Lah, masa ibu negara kok ngadek ora di papak. Lah bapak jane aku wis tuwek aku rasa ngadek iki aku tak linggo wae. Ben Elisa karo Diajeng Chandra Mulia ya Pak. Engko anak dhewe wong sobat ngebiar ngersakne ngono kok ya. 1 juta. Iya ta? Iya. Dadi men cetha lho ini lho. Lah aku wis tuwek lho Pak, aku isin ngadek ya awakku njebrot kaya ngene. Tuwek malah santene akeh ra apa-apa ora ya. Padahal dari tadi udah lihat streaming lho. Ya ampun, sahaku ki manis tenan ya gitu lho. Tukung-tukung ya Bekasi. Ya. Ayu sing kaya godhong tunjung netrane garwane pung kakang kesi awek wong bojone ngadek kok padake bebek iya mboten kula gah digandrung ning kene aku kadung lara ati kadung nyunggi kompor bener bener aja dipateni kompore iki tekan iki mau namung bir canda lho saestu bir canda yo ketoke guyon ning kene ning kowe ora sadar to sa nek dianto bercanda ning kanasine yo dia elek ditenani ngono, lek gelem. Kok ya gelem tenan. Tetep wong lanang iki apa? Ya aku kan sapal. Wong lanang iki wah ya. Heeh. Loh ya ora. Ora. Aku latah ora. Aku sapal. Aja ngono Bu Kesi. Elisa iki kaya adikku dhewe, adike sampeyan. Alah gombal amuh aku tau ngerti nok. Ngunangi SMS-mu karo cah wedok kono. Kok sidan sidan ping 3 SMS. Nek ora karo Elisa, ayo. Sidan Mbak Kesi iki aja curiga nyang Mas. Betul. Karo aja wong iki golek duit. Nggih, betul. Aja nglenggono. Betul. Aku iki pelestari budaya. Wah, aku merdeka. Ora dalan kaya Mas Kun tadi aku kenas muat. Betul. Mong wong-wong songo sing ora nganggo sinten ya oleh duit aku kok. Soleh duit kok jalan-jalan iki. Ya. Aku soleh karo entus dikon dalan gak oleh karo entus. Betul yang bawa. Wis ditanggap demit. Nggih. Nggih. Iya, Yang. Matur nuwun, Eyang. Nggih, dheleke Eyang Begawan kudu manut. Nyuwun sewu, Eyang Pleret. Menika namung guyon. Niki gojek mbah, mbah gojek. Niki romane Cahya Kuntadi kali kesini niki nggih ngeten niki. Niki ngeten niki mengke ngerti-ngerti meteng meleh. Wis anakku wis papat cilik-cilik. Lho, apa jare Pancasila? Mbok kowe dhewe. Oh, bojoku wis tak cara. Nembang apa Cahayu? Luntur ya, Bu. Oh iya. Luntur. Iya. Lah iki dadi ketok. Ora Sasmita. Sasmita. Luntur, luntur katresnanku. Sasmita. Elisa. Apapun yang terjadi, mohon maaf saya ingin menyampaikan sesuatu bahwa Elisa ini adalah salah satu sinden milenial yang menjadi kebanggaan saya. Arab milenial, arab milih midun. Kok asin sewot apa, Den? Hah? Kamu yang sewot. Lah, ora sido patu. Dados ngeten. Boten saben sinden menika nggadahi gelar magister seni. Napa malih Mbak Elisa menika sak menika sawek kuliah S3 atau doktor. Menawi wonten tugas-tugas kampus ingkang magepokan kalih seni budaya, mesti Mbak Elisa menika wawancarane kalih Bu Kesi tentang sindenan. Aku ketau ngomong ambek awakmu to. Aku ya tahu lho, aku tahu kan. Piye piye piye. Tentang Zoom meeting ya. Karya-karya di masa pandemi itu. Yang tuh di Itali itu sama itu kan, orang Itali. Iya, itu juga AA atau itu. Ya. Bojone arep direbut tok dilem ya. Salah satunya adalah ini yang saya sangat senang dengan Elisa. Jadi dia itu salah satu wanita yang ingin mengangkat harkat, derajat, martabat
Waranggono, di mana sebenarnya Waranggono itu juga mempunyai peran penting dalam kehidupan bermasyarakat ya Elisa. Betul sekali. Salah satunya contoh satu, Pesinden itu mempunyai jasa besar sekali tumrap perkembangan agama Islam, penyebaran agama Islam di Pulau Jawa Pak Dalang. Nah, itu salah satu artikel yang ditulis Elisa dalam tugasnya di sekolah itu. Wih, di rumah ya. Maka ya, dari itu, ya ini kan tegasnya komplit antara Bu Kesi karena Mbak Elisa. Suara yang dilantunkan sinden tidak akan merdu kalau tidak menggunakan sound system. Sing jenis sound kuwi mesti enek bass e enek treble ya. Yeah. Ben komplit. Sampean buka si bass iki treble. Ya. Ah, ora iso murup tanpa ana strum. Aku strume. Sik, arah pembicaraanmu arep nyandi iki. Sound system. Apa lha kuwi arene ndi kok ana bass ana treble? Maksudmu terus dua-duanya kamu pakai? Oh. Yuk. Emang dia mau. Loh, aku juga mau. Oh. Set. Lanjut. Jadi Waranggono menikah ternyata berjasa besar bagi perkembangan agama Islam. Hmm. Berarti apa edhe kudu bangga el ya. Betul. Dadi Waranggono iki kudu bangga pimpinane. Reme ya. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane derep. Iya. Betul. Nah, betul. Saiki coba apa yang derep sedina apa nganti 500.000? Iya. Ora nganti ya. Ngono kok arti sepeleke dalan. Ngopo kuwi? Ku mestine yo ngono. Kuping telu. Ya. Sinden melestarikan seni tradisi Tasi dari zaman nenek moyang ngantos sakniki. Yen ora nek sinden, yoga-yoga dalang kuwi yo kesepian nglangut tembange. Sopo sing ancani? Piye iki? Sopo sing ancani? Maksudnya piye? Mbah. Aku kuwi pokoke anggere ana wong nesu tak ewangi kok. Dadi sinden menika ngrenggo endahing gending, ngrenggo endahing pakeliran, nggih to. Peng sekawan lumantar sinden menika ugi berjasa nggih menika. Napa? Menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan. Dadi panjenengan mirangke cakepane tembange sinden niku wau, menawi panjenengan sadar niku mengke oh ternyata sinden niku tak ubahnya sebagai seorang dalang. Kui. Menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan yang sifatnya universal. Dirungokke kurang pinter. Ya menawa dong dari penjelasan Bu Kesi luar biasa ini idola. Kurang pinter apa bojone? Aku mengenal wayang ning Bu Kesi idolaku. Contoh, saat ini jenengan presa mboten? Yo Mas Gones Gones. Jarwo muda mudane Sang Prabu Kresna, ya ta cakepan sinden. Mumpung ana mudi sarananing praja, jarwo muda mudane Sang Prabu Kresna. Entuk dene mumpung anom mudi sarananing praja, ini kan pesan moral. Ayo mumpung awake dhewe iki anom mudi sarananing praja. Ya ta? Iya, pancen bener aku pancen saiki anom kun tadi. Yalah. Oke, saiki nembang menghibur marga masyarakat. Oh, apa Bu? Oh, wis ta. Langgam luntur, sedih. Lah emang kowe diputus pacarmu, Nduk? Enggak, aku cuma suka aja lagunya. Yeah. Bagus. Sing bawa, mulai ini siapa? Ibu dong. Oh iya, terus awake dhewe genteran ngono ya? Iya no, gentenan tadi. Mbok wek sik terus enom. Sabar, sabar, sabar. Iten ono, iten ono, sesuk nang omah tak gek teh. Aku seneng aku susu. Ayo, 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 ayo. Sabar, sabar, wis ora. Inna Allah ma sobirin orang sabar kekasihnya Allah. Ora, sekali merdeka tetap merdeka. Sudahlah. Yo. Sudahlah. Yang lalu biarlah lewat. Yo. Untuk para penggemar YouTube, saya sampaikan terima kasih yang tak terhingga. Malam ini penonton Kuntati Channel lebih dari 2.600 pemirsa dimanapun berada. Kuwi sebabnya apa kok penontonnya akeh? Mergone kuwi padu karo yoyok kuwi. Mboten, menika namung guyon. Mau teng YouTube enten sing komen. Ora, serius lho iki kok guyon piye? Enek sing komen. Bu Kesi nesu tenan enggak ya karo Pak Yoyo? Mboten. Saestu kula mboten nesu namung. Kok ora reng bojoku lembah mana? Apa-apa. Nembang nembang nembang. Kowe ora nesu tekan omah kowe tutu ngalu. Angkis. Yuk. Yen Yeah.
larinya Cahayu? Tiwas andetu loro. Tiwas andetu cah loro do rukun ngono iki aku wis kaya swarga. Ha ha, kowe tak tok-tokne dadi deke. Padake jaranan. Yo. Luntur kari nyawang. Hatimu, hatimu ya, Kes. Wah. Terima kasih. Wow.